Gonomati jebul patraping putra-putra ning Jenggala ora jumbuh marang kontaping pawarta yen to kraton Jenggala iki kedunging kasusilan gudanging kasusatan nanging sajroning nggon kumunggah pengen apa cengkaru si Sinun Prabu Lembu Amiluhur misa perlu aku arep nyuwun kahanane si Dewi Sekartaji kadadak ana ing tangan kumlawe tumiba ana ing sirahku kula teh siagake kabeh para prajurit cedha yen wong Jenggala pancen nyukungi pamrih. Ning papan kene tentokake Thank you.
ojo ming kowe lembuah milur kon maco ning arep monggo menawi saged mlebet panggih maco. Ger Gunung Sari. Wonten napa panjenengan tindak wonten iki Wapate? Mundi dawing Kang Rama. Kersanipun ngawat-awati tindakipun anak Gunung Sari. Matur suwun Wapate. Namung ngaten Wapate, panjenengan kuatri kundur kalian Kang Mas mangaturaken kalian Rama. Menawi kula badhe matesi kalian Kang Mas Asmoro Bangun menika sampun rampung kene pun mapakaken para. Inggih Wapate. Kepareng kula badhe. Nyuwun pangestu Wapate. Kang Mas, nyuwun pamit kaliyan. Inggih. Thank you.
Bye.